Mapang kelawan Mapang kelawan Arga Suta tekap Wirakresna Kelawan Arga Suta Kresna Menher mamuji sakti wang mas megar cita sona sampeyan kok kedelenge lesu majikan. Iya, lesu majikan. Larase blong ning pelok, suluke suluk pelok. Iya ya, Pak. Ninggang gorokan lagi waras maya enak, Pak. Enak bae nih, Pak. Asale panggungane akeh toange. Iya, Pak. Iya, Pak. Kader kari rong bengi maning. Iya. Semar sing dadi grentes ati nembe Rama Pandhawa nerima surat tantangan Sinastia Masara Bratayuda Jaya serentak jadwale diajuaken iki kabar ki gencar temen ya Toli Astina kenembe temen wali Wa Prabu Duryodana lantang surate malang anakna perang iki ora nglipataken kaula gasih ora nglipataken wong cilik khususe ajudan perang karo ajudan pendamping perang karo pendamping raja perang karo raja sing dadi sedih Wa Prabu Darmakusuma kupli bisa perang wa semua maka ditantang perang majikan alaili lebak paraneng banyu bakat tanah lebak ya diparani banyu sing sapa nandur pasti ngunduh sing sapa tuku pasti nganggo Ramadewa kamanusan langka ning nagri Dwarawati sebab menurut jane Rama Pandhawa maju mundure Pandhawa ngadepi perang Bratayuda tergantung Rama Dewa Kamanusan ora kena nggantung ning wong siji ora kena ari Gusti Kresna iki manjinge ki bandar panjenengan wis bakal bandar ki kuasa najan lah kagak kudu ning kanane apa maning sampeyan duwe pengerawangan duwe sabta pengerna, duwe baju kiri, duwe braja musti. Dadi dilanjutakan lanjut ayo. Sing mimiti dudu majikan Pandhawa. Sing mimiti ki wong Astina. Toli Duryodana wani krendo rapak Duryodana. Bakal sampeyan durung ngurus ceritane lagi lakon godhog rantai. Sayem para Sri Kandi
Duryodana godhog rantai karo Gandamana. Ninggange Duryodana narik Gusti Janaka tandang met keris Pancaroba dipanclas rantai mau. Tugleng rantai Duryodana narik kecengkang mulane dengkol tangane. Kayak pengemyang ya, iya. Pengemyang mati baju motor. Mulane dengkol tangane. Kegluntung Pak ning Tanggul Kali Cimanuk ning Blok Menur kan ngono. Dadi ninggange aku langsung nemoni Gusti Pendawa. Wah semare. Nah kula sing ngamat-ngamati sebab Bratayuda iki perange ku dudu perang awur-awuran, dudu ning alun-alun ning Tegal Kurusetra. Ayo kok kumpulaken batur-baturira pengen ngidri ning Tegal Kurusetra terjadi yang Bratayuda. Yen mengonon aku matur kelawan Rama Pendawa. Tapi jaluk saksi. Sinten saksi ya? Jungkring. Oh milih kalesan wong weruh ya. Kula kagum ning Jungkring. Majikan bature kula, ayo majikan tinggal kali Wasmar. Wa Prabu Rama Pendawa Paramarta Gatot Kaca Rawuh. Ditinggal kring beneran mah dicawer sirane. Cawel-cawel apa nek Gusti Gatot Kaca kedue pengerawangan dong. Pak njaluk apa watune Pak? Pai watu ki di Jungkring ki. Kaya dalang pengagung apa bakal dalang apa? Watunya kok rembel ning tangan Pak. Kekuatannya kok kunci Pak. Mampan bapak kan ngomong, yen mata lahir sing deleng mangsa katona, yen mata batin kang ningali pasti ngawruhi kan ya. Sing Pak Haji Arif karo Pak Haji Mansur serat salira. Dilanjut saking mamaku Beduyut sami penyuwune serat salira yuk gayah priangan. Ketempi tenan mamaku Beduyut gantenan munggo disangki serat katresnan sabuderen jeneng
dugaan mundur dipisah serat saliran dina jajaran kelima Unggulna tuasa memajari memaji manusur mun kena miduh hati tesapuk serang aturan saksian teka badanan mamaku beduyut cacaya moal laksana mundak badan sasaran koper mayange wong logiko Sayange wong ngedung warung. silih antosan geus lawas pajrusdi silih antos kalis saling ngerapinu lamuna tapi duriat mamasket mamaku beduyut niku papai ayu papai pusta batin tetep najan kah langang cungkrang sagaran mamaku beduyut papai ayu rek mukjizat yang para nabi karo maeng para wali mustajabe manusia senajan junggring alak ning rupa derajat yang panah kawan aning purusya maya purus bagus turunane Semar putune sang yang tunggal buyute sang yang menang ngimbangi Gatot Kaca ngampak nikmat di antara junggring lap ilang sepenjauhan matur kesun papai puspa sampun alis selawase kula tunda gendas keterios dateng negeri Amartapura yening negeri Indra Prasta Pandawa ketinggale kadya kepepetan Badra araning wulan Erawa mendung tegese tumingalipun kados wulan ketutup dening mendung surem katone
Mama kliwon sampun nangis reng mama ngisi kedik papai ayu mamaku beduyut mamaku tuan rumah deng ngendikan yang Raja Adil para marta Rai Madukara kadang isu timbalan neraka Prabu Pendawa kailangan kepercayaan sewisik nerima nawala Singastina iki masalah Bratayuda sebutane jaya serentak lamun diterima tangan priwe yen ditolak dianggep Pendawa wedi mati sirine kegawan janji ada kegawamin jenang kerang munggiang sedak nyuwun agunge pangapunten raka nganti rawe Gatotkaca ngemban perintah keken manggihi raka ing Dwarawati uga keken manggihi Kakang Semar durung ana kabar berita wah Tarabaku syuba kakangku Pandawa aja digawe ngeluh tantangan Kurawa salah yang ditolak ayo dihadapi sareng papai puspai kedik mamai Andri saking bangun dua sareng mama Darsai kedik sampunan lamun ketolak wanter dianggepe Pandawa Kujira dianggepe Pandawa wedi mati serap apa silo apa di wong Astina lamun ia diusut negara dicukit katut bumi tinggalane sapa negara mau tinggalane Pandu bapakku Pandu memang bener anane Bratayuda iku sing direbutaken negara mumbai durung waktune Bima kena diusut mengko yen Pendawa wis ora duwe negara lelakon apa jare sing ngatur jareka lakon karo lakonku beda yen lakon wis dialami lelakon sing durung dialami kayak konon inggih Ramawa najan kula sing Madukara siap kangge nandingi tiyang Astina mangke ning Jayarnyuwan kula dadi senapati kula boten wedhos dhateng tiyang Astina bagus ya mengkono jonggrek sira medo manjing wah ya ikut apa ikut walaupun sendiri-sendiri datang saja ngomong-ngomong iya dari mau beli pantas wayang nganggo bahasa Indonesia ya pantas saya nganggo krama Inggil nganggo bahasa Dermayu tapi kadang-kadang bocah nemu suara nangkep nih krama Inggil ya ku kayak pembabok lo no we yes apalah gue mau ngomong bahasa Arab kanja nambah nih wong lamun kanja penyuling sing Pak RW muara gawe jaluk lagu Delima Batin sing Ibu Hajah Jamilah kanggo Pak Haji Arif Bumi Segandung sing pelayan baso pelayan baso ton anak ketoprak anak ton Nok Rani Rani
Rani Saila Ani kanggo Aa Cemon Ya ning Rani. ngaplang-ngaplang sing papai Puspa karena demen Gatot Kaca Rawu inggih batu rek jongkring rencang gula mangga sarang-sarang nyakseni yuk dados